kampar sarinya Indonesia. Sugeng pidang ngetakan nuwun matur nuwun. Ayo adikku, adik berdiri enggak apa-apa.
sama campur sari witi laras juga cerah foto koleksi. Tersembah nuwun. Luar biasa semangat. Manut sing dise ya, terima kasih. Halo, halo. Kawi. Ibu Cindy.
Sarijan dari Bapak Sarwanto. Bapak Sarwanto, Pak Gepuk. Mboten joget menika, Pak. Monggo, monggo. Panitia sik engko keto iki, Mbak. Nggih, yang kok yang uti padha kuning sampun sehat selalu. Cetetan sajroning ati. Juliana Yeah.
Indonesia, Raja Wali. Kakek keluarga ageng. Tim sapi jagat monggo merapat. Bapak mau jagat lagi enggak? Pak, mau jagat lagi enggak? Mau jagat lagi. Mau nanti. Jaga kemer mer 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 ambia, ayo Mariska. Bablasnya gubuk asmoro. Oh,
Niki bablas ke Gubuk Asmoro. Ternyata ada Mas Adi ya. Adi Adi. Dari tadi udah di sini pokoknya ganas Indonesia. Seknya Ben Buri paham. Gubuk Asmoro, Loro Jonggrang, Lali Janjine. Siap. Mbak Yati maju, Mbak Yuli maju, dua ganas mundur. Yeah.
patokan kowe wanita terhebat. Orang ngerti anak Bandung lanange jagat. Putra Prabu Bengking Raden Damarmoyo duwe aji sakti Bandung Pandhawasa. Loro jondreng manuta Sun Kudu Darwo. Iya Bandung aku lali janjine. Kabel monggo Pak. Monggo Pak Abul. Ya jograng panyuwun utak turuti. Pak Abul. Ketua Pagiyuban Wonogiri Pak Tumiran SP monggo lho Pak. Sesama Wonogiri. Niki nggih Wonogiri lho Pak. Sehat-sehatnya berkah Wonogiri tambah sukses. Pak Kabel, dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng Sawang Mangu. Nganti lingsir serengenge. Paguyuban Wonogiri. Jih, wingi kepanggih, niki kepanggih malih. Alhamdulillah sehat selalu. Sehat selalu nggih, Pak nggih. Habis ini Mbak Yati mundur bablas manis. Didik Rizka ke sini. Pak Kabel pengen duet. Nggih. Sama Mo Rizka. Jan-jane. Bablas manis. Kowe ning endi? Manis atur. Yeah.
matur sembah nuwun pada kabeh. Ada yang nambah nopo monggo. Oh nggih Pak. Pak Tumiran sesepuh Pak Guyupan Wonogiri. Wonogiri nggih, matur sembah nuwun. Pak Tumiran iki lagune nopo Pak? Habis ini nanti Mbak Yulia Maesa. Oh nggih, siap. Monggo Bapak Tumiran. Lagune napa Bapak? Lagu wajib iki biasane caping gunung langsung kacu-kacu. Oh nggih, caping gunung langsung kacu-kacu. Nyun. Nggih. Kepanggih wonten Bekasi. Oh iya. Mbak Yat, kepanggih malih. Nyagih. Sehat. Amin. Pangestunipun Bapak. Kancani Pak Tumiran monggo. Nggih monggo. Ugi samangke saking Mas Slamet ngesaken sawangen. Ugi wonten ninggal tatu mengke diaturke lumantar kadang-kadang Widya Laras. Ugi wonten LDR nggih. Caping gunung. Ya, nggih. Ya. Alhamdulillah diparingi hujan berkah barokah. Amin. Nggih. Amin. Kita aman. Bapak menika lagune napa? Caping gunung. Lagu wajib jarene pe wong ana kiri kok. Ajih, ini kagem ingkang kagungan damel. Mugi-mugi putune cepet sehat. Amin. Amin. Matur nuwun.
lagu lawas ning ketok ya ngangen li ya dancing ya. Lah nggih. Ya isane ya gur ngene. Tasik skeco. Ngono ya. Kacu kacu iki ngandung wadu. Yang kong yang ngerti motor geser yo.
ya. Anggur Party Sour at Mix. Sehat selalu. Pada setor. Amin. Setor semua, setoran. Setoran. Susah, ini apa
boyongku pegel sumpah. Kenapa? Boyongan. Boyong ini lelakonku. Lagunya apa?